Nggih, podang kuning pun lho Mbah wau. Nggih. Jan, ketoke mbiyen bakulan kaset. Tak kira bagiyo iki. Jan angklae kayak cak bak. So. Nah. Niki ngersakne napa mawon Mbah Met niku wau, yen matur. Napa mawon? Kapilot, nggih kapilot rumiyin mangga. Oh nggih sarenge. Mbak Intan pun siapa nggih didangdutin langsung rapopo kapilot. Ayo, Mbak Intan kesane beksa ayo. Mbak Bet jarek joget ya rapopo. Awar Mbak Intan banget ayo. Madem mriki Bapak. Nah. Numpuk kene sedila. Enjih, pripun Pak menika? Di sini dulu aja, Kak. Enjih, matur sembah nuwun menika kaliyan saged silaturahmi wonten ing lalatan guwa kene. Kene iki rada terpencil ngene ya Mas ya. Nggih sepindah. Heeh, dhewe akeh padahal neng Karangsemi kono ya sering, neng gone daerah Karangrejo ya sering. Neng kene iki. Mengke guwane Bu Sunar kula diparingi pirsa. Guwane enek. Enten. Oh, Bu Sunar ngendikan enek. Heeh, engko nek pengen nepi, mbone pengen petuk judumu ya ta. Neng kono enek ula, dadi judumu ya ula. Kok ngenyek ya, Kak? Apa kiwan po? Oh, gak, penggemar ula. Alhamdulillah, Bapak Suparmin bijaksana, memberi kesempatan seni tradisional untuk tampil di acaranya. Alhamdulillah. Termasuk awak dhewe Mbak Intan ya. Wong eleh bagus ya. Oh. Malah dhek iki malah ketok nak wong Yogya. Lho kok. Lah nggih piyantune niku. Sareng ruruh. Busanan niku ketok nek ruruh semeleh ngene ya. Semeleh nggih sabar. Ora kaya wong Medion dolan yoga-yoga beranyak. Heeh. Rongeh. Seragame ya apik. Apik. Niki sedulur Jogja paling depan. Ingkang pundi? Satu baris di depan. Satu baris hanya 1 2 3. Sing alon-alon aja banter-banter ning ngendikan. Nadane sing sareh, sing ruruh. Mosok ora enek wong Yogya sing galak.
Nyuwun pirsa. Wonten apa mboten Bu Pak menika wong Jogja galak ngoten wonten? Enten nggih, cedah-cedes ngeten nggih enten. Mboten wonten nggih. Mboten wonten nggih. Inji ngeten nggih. Berarti wis hisap. Bu iki wis insap berarti. Amargi tiyang Jawa Timur menika kasar-kasar. Nggih, nek ngendikan banter kepara rodok getah. Alhamdulillah. Mesti adike ya. Kak Titen ketan. Lagi makanya aku petuk jodohku niki. Wah, nggih. Weh, sida karo adik iki bojo kemayangan awakmu tenan. Aku sing seneng. Lah ya kok mungguhmu berkah mungguh iki musibah. Ya ora to ya. Piyambake kan ya jenenge wong nek roh kaya aku para ya tertarik. Lah kira gemecer apa piye? Oh, kenalan sih. Lah yo kenalan, kenal maka tak sayang. Tak sayang. Nek kenal terus disayang ya. Ora to, yo langsung bles. Alhamdulillah menika adikipun manten. Mas Bagus. Nggih, mantanipun menika tunggalipun Pandhawa ngeten nggih. Loh, masa? Nggih. Nggih bener. 5 cowok semua. Betul. Mboten. Pripun? Cewek cowok. Cewek cowok jare mau Pandhawa ngono. Saudara. Terus aku arep ngesir siji lah kuwi sing melu iki aku ya. Alhamdulillah. Asmane sapa iki? Nggih paring asma sinten Kang Mas? Jalu. Oh jenenge wis ketok nak wong Jogja Jalu. Heeh, wing ngerti artine. Artine wis. Kuwi Jalu iku nggo jebles awakmu nek omong ora enak. Jalu ki lanang. Lengkape Muhammad Jalu sinten, Mas? Jalu Angkita Putra. Jalu Aneka Safari. Putra amarga yo lanang tenan. Alhamdulillah pun gadah sisihan. Mencari, Pak. Nah, mencari kesempatan disinilah dirimu mencari namanya teman. Kowe kena kesempatan to, kowe guyu to, masukin dredeg. Gini aja, coba tasnya itu ditaruh di bawah dulu. Lah jane nek ngerintih wong kok pinter menentan. Ora wong jenenge wong aku pengalaman. Oh ngono ya. Diri. Oh ya. Yuk sayang. Iki adik Mas Bagus Landes nggih. Iki sing ragil. Oh ngono. Dan sana. Iso genah mentetan wetan. Genah wong aku dhisik ya krana ra sida. Kok arep oleh cah Jogja. Arep oleh cah Jogja mampir gone Mas Jalu. Makanya aku yo akrab banget karo Mas Jalu. Mas Jalu menika masipun Mas Bagus. Mas Bagus membina rumah tangga. Jenengan kesan pesannya gimana? Ucapan selamat. Ucapan selamat untuk kakaknya tercinta. Mbak Tia dan Mas Bagus ya. Untuk ya. Wah, dedekan ini, Mbak. Nganggo basa Jawa nggih angsal. Wong Jawa wong Jogja kok ya. Baca saja kali ya. Nggih, nggih. Yang jelas seneng, maksudnya kayak dapat jodoh, alhamdulillah, dapat saudara barulah di ikut luar, berbahagia di atas luar pernikahan. Semoga Mas Bagus dan Mbak Tia ya. Semoga ya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sehatlah dalam hal apapun. Amin, amin, amin. Dilancarkan rezeki segala macam, pokoknya semua lancar. Sehat selalu. Amin. Itulah paling. Segera dapat momongan dong tentu Amin, saja. amin, amin. Yang diponaan, sampai ini diponaan apa durung? Sampun saking Mas, yang lain. Oh ya, nggih. Pak D kata-kata niku. Nggih, lan niki kesan pesan jenengan tentang Mbak Intan niki pripun? Wah, Yantone lho niki lho, joget pinter, ngrias pinter, golek dhuwit pinter, padu pinter. Untuk Mbak Intan semoga karirnya. Semoga karirnya lancar. Amin. Terus sempat disanjangi teng video TikToknya nggih. Nah, kula penasaran niki ajeng kula delete. Kula report nggih. Intan Laura, Pak. Namanya. Oh nggih. Intan Laura di TikTok nih ruame semua menghujat. Oh nggih. Nah niku kula nambah tunggal tiang. Nah, kula ngujat. Oh, berarti mau nih 100 paling 1 siji nggih sing menghujat. Tambah jenengan niku to. Heeh. Dhek nek mboten dijat malah ra iso turu. Lah niki kali buke kali bapake jane macak ngeten niki mboten angsal, Mas. Waduh. Niki wong tuane wong mampu lho. Niki kali keluargane ngeten-ngeten iki jane mboten angsal. Bocahe sing ra kenek ditata. Gese mboten angsal leren ngeten nggih tanggapan terus.
Kan golek duit terus. Request lagu ada lagu yang berkesan untuk kakaknya. Mungkin gede-gede Jawa. Kenal tuh enggak? Jogja mesti ngerti lah. Kalau di Lala ya. Nggih. Oh, kata nggih. Nggih. Karena jenengan masih dalam proses untuk berpacaran, untuk latihan Mbak Intan aja, coba merayu Mbak Intan. Ya. Mbak Intan ini seakan-akan ini tidak mau ngono. Tadi kok Mbak Intan gitu. Janganlah kemaju nih. Kayak sampean masih tenan Mas Jalu ya. Kayak Mas Jalu pengen tenan. Oh Mbak Intan gitu. Andekan ini. Andekan niki kula nembe. Heeh. Iya, tapi orang Jawa popo. Iya. Iya. Hei Mbak Intan. Mbak. Sini Mbak. Walalala. Kok mapan? Wingi toro tabiatmu asli. Matur suwun Mas Jalu nggih, kamu derek ngregengaken ayo. Ayo iki Mas Anggolone dijejeki ayo. Bocah kene. Wong anak Yogyo tenan ya Pak, ternyata tutur katanya itu sopan. Tetap menghormati siapa saja. Padahal niki temur kiblas ra terhormat kok. Ayo cah ayu kene. Nah, yo cah ganteng kene papat bareng. Bocah guwa, tak ki asli guwa kabeh para. Ada para undangan. Tasen jajal. Nah. Tanyaan satu-satu. Sana satu. Putrinya diapit. Cah guwa tenan ora jajal sun pirsa. Ya satu-satu nah gini. Oke. Tanyaan satu-satu jajal namanya. Yang jelas kudu cah guwa ya kudu kentel. Siap. Oke. Mantap. Oke. Iki njaluk apa? Awakmu iki gendenge paling penak. Manut. Iki ora sah angel-angel. Piye? Jogete iki rasa angel-angel, Pak. Ya pun ngene tok Sing sederhana. Oh, kayak Lorenza. Nah, Lorenza. Sekarang kok adanya Lorenza. Di Solo dimanapun berada, ini Jogete Lorenza saiki. Lorenza. Malang kerik bae. Nah, ayo tambal ban disetting ayo. Yo kene, yo. Malang kerik ya. Madhep rene, rada miring lah. Kan mesti ana ketipunge. Ada ta. Aku iki. Ayo tambal ban. Tukang tambal ban. Nah, uripe sak dalan-dalan. Terus golek pangan. Kaya wis apa ra, Nduk? Ayo, Mbak. Bisa? Yo, ditarik sik. Hop. Sik dibaleni neh ben golek taksi. Ya. Wis menak-menak wis ketipung tok rasa nggae reno-reno ora apa-apa. Nggih ta? Wong ngudi laras ki apa-apa iso kok. Sak njebloke iso kok ya. Ditarik ya nak golek-golekane ngono mau ya. Heeh, rasa angel-angel sing penting kowe joget langsung mlebu. Kowe njaluk saweran apa ora? Njaluk dhuwit apa ora? Njaluk, ndang njaluk sitok-sitok ngono. Ya ora siap dompete wong. Didandani dompete disimpen kok. Yo jiro lupa ditarik langsung kowe. Aku iki tukang tambal ban. Urip terus dalan-dalan. Ganti sikit. Oh, pintar. Duit sing ngalah. Aja ngingeti isarno. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Tanding. Aku mubeng tukang tambal. Mubeng deh. Tangan ke atas. Pak bisa esuk rezekine tambah mlumpuk. Tambah mlumpuk. Tambah mlumpuk. Ketoke sing seneng lagu iki awakmu ketoke. Iso mbok juke iki.
Wong iki kan joget ning Mas Manggala lah kok lagune kepenakan men joget dhewe. Rono bocah tak kon joget ki ben rampak ngono. Gawe ketok nek suweneng. Ketok kaya. Sing putri mlebu. Sing cerung ayo wis nyawake sing cowok. Namanya siapa asli sini enggak? Yo. Kingko jelas oleh duit nak cowok. Tenan apa ora? Saestu. Pengen pira? 300 cilik ya Pak ya. Kecil 300. Kowe pengen pira le? Sami. 300. Ya kecil. Alah cilik Pak. Kecil wong intan ning ngene ecek-ecek perapatan ke 1000 kok. Wah, ini 300 ya Pak, cilik ta. Tenan jaluk duit tenan. Nggih. Tenan? Siap? Syaratnya gelem. Syaratnya iso. Iso. Siap? Siap. Yo, wis sebelah kono, wis sebelah kono. Heeh. Coba kono. Nah, sandale dicupot. Kak nganggo slop. Kak nggae slop ben penak. Nah, terus Yo kerise yo dicupot. oh ngono. Oh ngono. Heeh. Nerokne intan iki. Nerok ning aku to, Pak. Oh ngono. Yo. Terus dijak apa ki? Dicopot ngene to, Pak. Aku sangka kowe ngono tangane ndaplang ya, Le. Tangane ndaplang kabeh. Nah, ndaplang. Ya, sip. Ning kono. Heeh. Jiro lulo Reotan. Ya. Tangane ndaplang. Merah intan. Terane batan ya. Iso nari. Iso cah duwa kok yangsane. Berarti siji. Bocahe kan kendel. Heeh. Pinggir kono. Yo rene tak jak. Anu lho, korsetku melorot lho Tan. Kaya wong hamil lho. Dicopot ya, Pak? Lah aja. Lho kok usih iki ya jan. Munggah. Nyuwun pirsa Pak Parmin. Nah. Kowe pengenmu pira mau? 300. Kok dibuka to, Sek? Lah jarene melorot to. Ya ditutup no. Ditutup nek. Ya kan aurat. Aurat. Lungguh le. Nah, lenggah hadap Pak Parmin. Duh, tenanan iki. Matur dhewe apa aku sing ngaturne? Sampeyan mawon. Lah ya, maju. Sing apik. Pak, kula badhe ngayahi reokan. Cuk aja reok to. Lho, lah piye sing enak dhuwite iki kuwi lho. Wis to gampang. Bayarane mergo ngreok kok. Bayarane iki ngreok, Pak. Kula badhe reok. Nyuwun syarat niki, Pak. Nyuwun syarat niki, Pak. Gadah. Boten, Pak. Boten, Pak. Gadah. Ya gadah lho. Tanganmu tungno. Heh. Sik. Pripun, Bu? Masih disimpen. Duit iki ning jero maksude Bu. Kowe nekat ora? Iki disimpen nang jero duwite. Duite sing engko. Manut. Ya wis, ini. Yo. Tarik, Cok. Nah, yo. Kowe nang kono ae. Kene dikete ngene. Ning dhuwur apa ning sor? Korsetmu iki. Wong kuwi omong dodo ngono. Ayo, Me. Ayo. Zo. Mikmu ceblok.
Bocahe ora iso, Pak. Kak lolos audisi dia berarti. Kak lolos. Sak ganti sitoke. Ini le. Ayo. Cepat. Mlebu. Mlebu ya mlebu. Ayo. Ayo. Kayak mau lak sing omah ora nggawa. Kowe iki tak kek pisan. Lho. Pisane Jogja lho, matur sing apik. Nah, Pak ngapunten. Pak. Pak, Kula nyuwun Arto. beres mawon kula nggih sangu. Beres mawon kula nggih sangu. Wonten Duit. Jujur Jogja kok Kak Ngasto kok. Pingke muni apa le? Bapak Imam muni piye? Duit. Duwe. Duwe. Oh, Mau muni duit ora duwe. Duit. Maksudnya iki kowe ngenehi duit apa donga? Sing mau njaluk duit apa donga? Duit. Duit. Nah, Pak larene niki nyuwun duit. Gadah napa mboten? Ora nggo dompet e. Lha iya dompete ra asta kok. Oh, alah bangeten ya. Ya engko keri ning Pripun? Oh, dompete ning Jogja. Dompete kere nang Jogja lan kena bensin. Lah saniki ATM lho saiki. Oh, saiki ATM ya? Iya, gak perlu dikes. Ora ning duit le. Ora masalah nggih. Mboten. Penting joget ya. Joget ya kene. Ayo, ya Rodok kene. Baturi Mbak Intan. Nah, Iya. gini. Dirangkul Mbak Intan. Heeh. Bayar putune. Ayo tarik neh koyo dik mau. Ayo. Apa? Yuk joget riak mau. Oh, ya. Rono le tangane. Rono. Mantap le yuk. Kopral le kopral. Boa. Pane. Boa kopral le. Kopral le. Kopral le. Kopral le. Bayaran kau Intan nih go. Hop. Tan. Pripun? Karena koprol ketoke Mbak Manten keplok buanter. Seneng. Ketoke siar nyawer Mbak Manten. Siap nggih. Siap. Weh. Bejo wis sak koprolan. Kayak kong. Kotake sik rung dibuka lho, Beb. Berarti pisan kas ya, Mbak ya. Bocahe ben engko ana duit pisan kas ya. Engko tapi duitnya yo. Engko disawer karo Mbak. Oh, ja. Joget le. Ayo, kaprol. Lo lagi. Kes. Ya pisan kas. Sing ngobrole ngene. Koprole piye? Koprol yo ngono kuwi yo. Oh nyoloti. Lompat harimau. Yo. Jan, lek tonamu iki lho. Yo. Hati-hati. Lompat harimau hati-hati, Mas. Yo. Kowe aja batotan. Yo. Susukmu nyantol tuh. Iya. Bener. Ora lompat harimau bener. Bener wis. Rena. Selamat matur suwun. Ora lompat harimau kudune kan ngono ki kowe nyolot rono ta ya. Nyoloti Mbak Intan to. Terus mbok tawendange. Bener. Ora apa-apa. Wong ning omah ya karo mboke ya kan metu wae kok. Kene. Nang kene mbok sia-sia ya wis. Sing 50 mau kek ndi? Sing 50 mau kek ndi? Aja mbok kene. Nah, ora tak pen, maksudnya yo tak wehne kowe. Nah. Ora, tandhe apa to dhuwit 50 iki? Tandhe apa? Wong aku yo dijejek loro. Santeme lho Mas, santeme. Tenan ora derok mati.
Lah tanah iki melok latihan pencak. Pisan Kas, nah itu bener-bener uangmu. Heeh. Berarti nak nanti ini hak milikmu. Heeh. Ambillah dengan syarat. Oh ya dengan tenang, dengan syarat yang enak. Piye syaratnya? Ya ki cangkem karo cangkem. Oh, ora oleh nganggo tangan. Ora oleh. Oh, jikoke nganggo tutuk. Tutuk. Oh, bibir dengan bibir. Kuwi tapi reokan yo. Oh ngono ya wis. Wis sitoke ning bibirmu, sitoke ben dijikuk mase. Piye prakteke jajal? Ya ngene to, Pak. Jajal. Oh ya wis, ayo mulai dados. Jikun Mas. Ayo. Pokoke iki nek ki nggonamu ya nggonamu, nek ora kena berarti nggonamu. Iya. Oh, ulang-ulangan Mas. Gujeren sirahe gujeren. Nah, ya bener ya, ya bener ngono, ya bener ngono, bener ngono. Cekelan ndase. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Sing dicokot intan aja sampai kena kulit ngono ya. Sampun matur sebanyak. Wis matur dungi matur. Bejo entuk 50 aku kok ajur. Komantene urung kok ditambahi neh lho. Komanten oleh. Kok ditambahi. Matur suwun dan saderma geguyonan. Namung gojekan mawon. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.